tidak ada halangan suatu apa minallahumma. Jujur mawon pun niki kula badane rada kirang sehat karena amandele kula sawe kumat. Dados panci dalem minum. Oh nggih terima kasih. Jebule kawitan jenengan ngincer wedange nyong. Jane kula kepingin nginum tapi ditelna wong pirang-pirang. Dipirsani nang jenengan nyong isin, Bu. Kan aku nginum lagi nyeruput jenengan meniteni dan menengeri. Kula mandele sawe kumat. Dados menungso niki gadah amandel. Setiap menungso gadah amandel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqa hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Amma ba'd. Alimul sirri wa akhfa mustajibu du'awati Rabbi farhamna jami'an bijami'i salihati. Sareng salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bulan Syawal halal bi halal karo sing kenal lan durung kenal. Moga kabeh dosa pada kontal husnul khotimah tekane ajal. Irfa salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bulan Syawal klambine anyar tukunang emol tukunang asar. Moga kabeh dosa pada ambiar tolong puasa kudu dibayar. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Hadaratal mukhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatidz wal ustadzah kang tansah kula hormati nun ingkang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Kasati, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Imron kang tansah kula hormati nun kang kula catong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Ansori, ugi dumateng Al Ustadz Muslim ingkang tansah kula hormati nun
ingkang kula catong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Thohirin ugi dumateng Al Ustadz Topiin ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula takbimi. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak, para ustadz wonten ing Jatingarang, mboten waget kula sebat asma karimipun saestu mboten ngirangi raos takdim kawula kang kula pundi-pundi nuninjih ingkang tahat kinurmatan. Dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Jatingarang, wabil ahos dumateng Bapak Anjang Tias Asmara selaku kepala desa Jatingarang saha sapunggawanipun, Bapak Sadis, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kempe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten Jatingarang ingkang kula hormati nuninjih ingkang kula muliaken. Wabil akhos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara Bapak Taroh beserta seluruh panitia saking keluarga besar Jamaah Mushola Dampit, mudah-mudahan saking Jamaah Mushola Nurul Huda Dampit rencang panitia dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, amin Allahumma. Maring sawah gawa sumpit, nginum jamu dicampur cengkeh, berkah desa nanggone dampit, ibune lemu-lemu tur gelange akeh. Babila khos dumateng keluarga besar Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Jatingarang, wabila khos dumateng keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor saking Ranting Jatingarang, ugi dumateng sedaya rencang-rencang banser ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula muliaken. Boten supaya dumateng Ibnu IPPNU, keluarga besar Jamaah Maulid Suntuturor saking Ahbabur Rasul Jatingarang kang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula muliaken. Boten supaya dumateng santriwan santriwati, jomblowan-jomblowati, Mbah Kakung Mbah Putri, sing prawan-prawan dan cepet entuk suami, sing coko-coko dan cepet rabi, sing tua-tua moga-moga pada cepet entuk rezeki dan cepet enggal munggah haji, amin Allahumma. Para ania, para donatur sedaya tamu undangan dumateng para bapak haji, pohajah, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa taala dan dikaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makem paluantan iman iko majelis sakit bermuacahah bil wujuh dalam rangka halalun bihalalin sesarengan keluarga besar Jamaah Mushola Nurul Huda wonten dusun Dampit, desa Jatingarang, kecamatan Bodeh. Dan mugi-mugi mawon iko majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking arsanipun Allah Subhanahu wa taala, amin Allahumma. Salawat beserta salam ya Allah kita sanjungkan kepada panutan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul tapi kantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah, Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bu nangis sorwit, assalamualaikum. Yang pojok sana, halo, masih sadar? Alhamdulillah. Ketuman senek napa mboten? Ora keduman senek, mulane mangkate sing kasih. Tetep ora keduman walaupun mangkate kasih. Muka-muka rezekine tetep barokah, keluargane pada ahli ibadah, sing pada ngadeg imane sing jejeg,
sing lenggah geliasa sing pada istiqomah. Amin Allahumma. Bu, panas. Alhamdulillah niki panjenengan gone ngaji anggar kepanasan tur pada ngadeg jumeneng. Kira-kira rampung selesai ngaji jam pinten? Jam pinten? Jam setunggal. Jam setunggal siang. Kuat? Sanggup? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken, ya ayyuhalladzina amanud khulu fisilmi kafah wala tattabi'u khutuwati syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Kula panjenengan sedaya sebagai menungso ingkang beriman wajib manjing Islam kanthi kafah, mantep, menyeluruh dan sempurna. Wala tattabi'u khutuwati syaiton, jangan sampai kita mengikuti jejak langkah setan, sebab setan niku musuh nyata. Maaf ngapunten. Nabi Adam kalian setan niku asal mulanya adalah penduduk sorga. Tapi ternyata Nabi Adam karo setan sama-sama dikeluarkan dari sorga gara-gara ndamel kesalahan. Cuma bedane ketika Nabi Adam gawe salah, Nabi Adam gelem nglakoni taubat, ngakoni salahe. Walaupun gone gawe dosa, boten mutlak saking salahe Nabi Adam pribadi. Memakan buah khuldi, melanggar janjinya Allah karena gara-gara lantaran Siti Hawa. Siti Hawa karena kena bujuk rayune setan. Tapi secara gentle Nabi Adam mau mengakui salahnya dan mau melakukan taubat. Beda karo setan. Setan asal mulanya penduduk sorga, tapi ternyata setan nang sorga gawe salah, ora gelem ngakoni salah. Ketika dikeluarkan dari sorga pun boten gelem nglakoni taubat. Dari cerita mangke niki maaf, wong Jatingarang, piyayi bodeh rawuh wonten mriki, maaf, kinten-kinten keturunane setan apa keturunane Nabi Adam? Temenan, saestu Anda yakin? Kita cek bareng-bareng. Sapa menungsane ora tau duwe salah, sapa menungsane ora duwe dosa. Kabeh menungsa pernah gawe salah lan duweni dosa, betul? Tapi ternyata menungsa gawe salah lan menungsa duweni dosa, pan ngakoni salah be gengsi. Bukti nyata tangi turut cengele lara sing disalahna bantale. Nggih mboten? Niku sakelumi cerita saking ribuan salah yang kita perbuat. Padahal sing titele maksum, bersih dari dosa, kekasih Gusti Allah nggih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai bersumpah, wallahi demi Allah, aku Muhammad gone nglakoni taubat sedina sawengi ora kurang sekang 70. Niku sumpahe Kanjeng Nabi. Maka piyayi Jatingarang nek ndamel salah berarti gelem ngakoni salahe lan gelem nglakoni taubat. Tapi anggerana wong Jatingarang wis gawe salah kok ora gelem ngakoni salahe, ora njaluk ngapura, ora gelem nglakoni taubat, berarti udu keturunane Bani Adam, tapi keturunane jenengan sing aku dewek-dewek lah ya Bu. Bulan ini kian lewian dari bulan Ramadan. Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa ghuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin. Artinya kalau di bulan Ramadan
pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setannya dibelenggu. Ibu tahu dibelenggu? Belenggu niku dibanda ku dijiret ku diuker ku ditaleni ku diiket ku didadung ku diberangus ku dikerangkeng. Cara wong kene dampit apa? Dibanda di apa? Can apa? Cancang apa cangcang? Oh cangcang. Oh, dampit ki bahasane mandar campur Cina ya. Cangcang. Tak ulang. Nang wulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicangcang. Mulane wingi pas wulan Ramadan kan kita nggone puasa rasane enteng. Nggih mboten? Salat nang wulan Ramadan rasane ayem, ibadah nang wulan Ramadan rasane luwih semangat karena memang tidak digoda setan. Sebab nang wulan Ramadan setane pada dicangcang. Pertinyi ini nang apa nang wulan Ramadan wingi masih sering kita jumpai anak bapak-bapak wong Islam sehat badane tanpa unsur halangan apapun, kok wulan Ramadan awan-awan nyedot es nang pinggir dalan, udut nang ngisor wit gedang. Lah mereka yang dengan sengaja ora gelem puasa nang wulan Ramadan anu digoda setan, apa nu ketularan setan? Dalam ketularan. Bahkan setan ini pada dicangcang. Tak ulang. Idza jaa syahrul Ramadan futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidati syayatin. Menawi nang wulan Ramadan pintu sorga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicangcang. Mingkok tetep ake menungsa ora gelem puasa. Lah kuwi nggone ora gelem puasa anu digoda setan apa anu ketempelan setan? Ketempelan. Lah kan setan ini pada dicangcang. Dalam ucul. Oh. Dadi wulan Ramadan angger nang Jatingarang setan ini pada ucul. Pantesan setane lemu-lemu. Maaf niki ngapurane Bu. Ana cerita rada unik. Biyen nanggone zamane Nabi Nuh alaihi salam niku ana setan kepingin taubat. Ana setan kepingin setan rada nyeleneh go pancen. Tapi unik nemen ceritane. Pripun nonton apa Ibu? Oh, nggih. Sing pada payungan nutupi ngaling-alingi raine mumpuni. Nggih nuwun sewu Bu, kita kondisional. Sing beto payung biasane nggawa bocah cilik. Ngaten niku. Dados sementara umpama niki nggih jenengan rawuh teng mriki kok boten saged langsung mriksani raine mumpuni ya ora apa-apa Bu. Sing penting suarane kan esi jelas dipirengaken nggih. Suarane kula jelas nggih. Kadar mumpuni ora pati ayu iki Bu. Katutupan payung ora apa-apa. Sing penting suarane jelas. Nyuwun ngapunten nggih. Sing boten saged mriksani raine mumpuni nyong njaluk ngapura nemen. Saya mewakili panitia. Sudah menyiapkan segala sesuatunya, tapi apalah daya tangan memeluk gunung. Sakjane pun siap anane layos tarup, tapi nggone siap layos mau sedelok kobekan tok. Sing dilayosi sebelah mana, sing rawake nemen sebelah kene.
dados kula makili panitia nyuwun pangapunten sing sami kepanasan sedaya penyakit diangkat kali Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini kangge ngelong dosa-dosanipun kita sedaya. Allahumma Allahumma. Lanjut terus sampai jam 1 siang. Sallu ala Nabi Muhammad. Nanggone zamane Nabi Nuh ana setan kepingin taubat. Nabi Nuh niku termasuk yuswane panjang 950 tahun. Bareng 900 tahun dihabiskan untuk syiar Islam, ternyata sing 900 tahun go syiar kuliah santri mung 90. Bayangkan ceramahnya 900 tahun, santri ini mung uli 90, berarti anggar dihitung rata-rata setiap 10 tahun Nabi Nuh mung entuk santri siji. Sabar nemen. Langgar aku ceramah 10 tahun santri ini mung siji, alah pensiun kasik ngene dadi ustazah. Tapi Nabi Nuh sabar nemen Bu. Bareng 900 tahun santri ini mung 90, Nabi Nuh pikantuk wahyu saking ngarsane Allah ken damel perahu, damel perahu. Bareng praune wis dados, ternyata 90 santri Nabi Nuh kon munggah kabeh teng perahu karena arepan anak banjir bandang gede. Bareng 90 santri Nabi Nuh munggah tiap sen lengkap, tapi dihitung maning punjul siji. Hitung maning punjul siji, hitung maning punjul siji. Nabi Nuh penasaran, akhirnya takon karo punjulan kui mau. Nabi Nuh ngene takon kayak iki. Siapa sampean? Kulo. Iya, siapa sampean? Kulo santri jenengan Nabi Nuh. Prangandel aku. 90 santri aku tek didik 900 tahun. Aku dina-dina memahami, meniteni dan menengeri. Saking pahamnya aku karo 90 santriku. Tak hitung punjul siji, tak hitung punjul siji lah punjulane ki sampean. Aku ora pernah weruh. Napa kadal? Ula napa niku? Lah banyu lah kadut. Ula rangon. Oh, ula sing ana matane. Ya iyalah ngarang maning ula langka mata niki ula apa? Panje, pripun? Aman? Pun minggat? Ya Allah ya Rahman. Sampai ula kepengen melu ngaji. Besok nang akhirat niku ula nganggo saksi bahwa ternyata jenengan tapi wonten mriki sami duduk praktis bokong nglem praksi gratis. Ulane malah nguber ngerok. Tenger mesti ki ulane ula lanang ya Bu ya. Pinteran nemen gone milih nggon wong wadonan. Sedurunge lanjut malih, kula kepingin gone ngaji niki rada fokus karena sepindaya panas. Yang kedua niki kita kali menyesuaikan tempat. Niki kula sampai akan amanah rumiyin kersane niki ngantuke ngaos langkung sekeco. Amanah kula sampai akan rumiyin nggih Bu nggih. Mumpuni kayak surat cinta. Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Meringani nemen ya. Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh seluruh keluarga besar Jamaah Mushola Nurul Huda Dampit Jatingarang. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk biaya renovasi Mushola Nurul Huda, duit sodakonya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Oh, arepan ditariki sodakoan Bu. Ngapunten saderenge nek jenengan ditariki jariah kinten-kinten ikhlas napa mboten? Saestu temenanan nek ikhlas monggo rokok sak dompet. Sing ora gawa dompet utang disit karo sebelahe. Monggo ibu-ibu sami ngrokok sak. Bapake monggo rokok sakatok. Bapane sarungan berarti rakatokan. Ya wis rokok-rokok tapi sesuai kemampuan. Sesuai kemampuan. Sing tadi banyak endoke segede endok banyak.
Sing dadi bebek endoke segede ndok bebek. Sing dadi ayam endoke sagede ndok ayam. Sing dadi manuk dara endoke segede ndok manuk dara. Sing dadi manuk emprit ya ora usah mawin dadak endoke segede ndok banyak. Ya melas nganti dobolen. Lah kira-kira jenengan harapan dadi banyak apa dadi emprit? Dadi emprit apa dadi banyak? Dadi banyak. Mentale wong bodeh pancen mental wong sugih-sugih. Amin Allahumma. Banyak wendok sing ukurane paling gede. Lah ukuran duit nominal paling gede kuwi kan 100. Banyak 100, bebek 50, ayam 40, manuk dara 40, berarti manuk emprit pira? 2000. Aduh demen kaceke. Ya wis sesuai kemampuan. Sing 1000, sing 10, sing 20, sing 50, sing 100. Muga-muga dipari rizki ingkang murah ingkang barokah Allahumma. Panitianya pun siap? Pun? Oh dereng siap? Belum siap? Oh ya wis dimulai dari saya dulu. Sodakonya dimulai saking kula. Kalau aku dikirane bukan Ustadz ajar koni bisa ngajar ora bisa nglakoni. Dadi ora ketan sedidik ben bisa melu aweh. Dimulai saking kula, makin monggo muter saking jamaah. Niki kersane antuk ngaos niku langkung mantep. Ben mrikone malih mboten sami nunggu-nunggu. Soale kadang panitia nek durung ditarik infak niku panitiane tesi nunggu-nunggu dados persiapan rumiyin ben dugi mrikone nggone ngaji langkung fokus. Kan ngajine sampai jam 1 siang ya kan? Betul? Sampai jam 1 siang? Oh iya, malah sampai jam 2. Monggo kalimat sholawat kotak infake sudah siap dari rekan-rekan Ibnu IPPNU badhe ngedaraken kotak infak. Sumangga sambil donga apa sing dadi hajat jenengan usep pinten amaring sedekah mudah-mudahan nggih nolak bala narik rizki kang boten manfaat beto barokah Allahumma sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hadza madlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza madlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah. Wa hadza matlabi ya Nabi ya Habibu anta lil khalqi ya tabibu isyafa' lana ya habibana isyafa' lana ya habibana Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'ah wa hadza matlabi ya Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kotak infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Ngaten nggih Bu? Bu. In ahsantum ahsantum li anfusikum
Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Wong nandur mesti bakal nandur bakal ora nandur kok ngunduh mungkin anu nyolong. Arane nandur mesti bakal ngunduh, nandur apik panene apik, nandur elek panene elek. Sing nandur elek aja ngarep-arep bisa panen apik. Wong sing nandur apik be kadang-kadang seprandene hasilnya durung mesti apik, nggih Bu nggih. Lah wong nandur elek kok kepingin panen apik, ya pada pe mengharapkan kambing mengeong. Ora semestine kambing monine mengeong. Betul? Kambing kudune monine mengembe, kucing monine mengeong. Nandur apik panene apik, nandur elek panene elek. Lah wong nandur elek kepingin panen apik, niku pada pe mengharapkan kambing mengeong. Ora semestine. Pingi anak tanggane aku ngomong kaya gie, mumpuni nyong ora kepingin urip nang desa. Lah uripe arep nang ngendi? Nang perumahan. Soalnya nang desa gue tanggane pada nyengiti. Nyong tuku kulkas online tanggane kepo. Nyong tuku motor anyar ditakoni, ki kredit apa cash? Nyong ora betah urip nang desa, mending nang perumahan. Kebalik nang nyong. Lah nang perumahan kan malah apete mung tembok. Iya mumpuni arane urip nang perumahan gue apete mung tembok nganti ngentut be mantul. Tapi urip nang perumahan umah perek ora cawe-cawe. Urip nang desa isine diomong wong, ya maaf ngapurane. Urip nang desa mbu urip nang kota, jenenge urip ya diomong nang wong. Betul Bu? Jangankan sing tumindak kalah, wong sing tumindak apik besi diodek yalane. Nggih mboten? Angger urip ora kepingin diomong nang wong, ora usah urip nang perumahan, ora usah urip nang desa, urip nang kuburan. Nggih Bu nggih. Nek urip nang kuburan insyaallah mesti langkah sing takon. Contoh bangun musola, sing bisa bangun ya silakan karo duwite. Langkah duwite monggo karo tenagane. Duit ora duwe tenaga ora kuat. Donga sing apik, donga ora bisa, monggo bangun musola ora bisa urun apa-apa, sing penting meneng. Napa Bu? Meneng. Meneng cara kene apa? Sami meneng mendel cara Cilacap gon kulut silent please. Nek durung bisa ngomong sing apik lebih becik meneng. Kadang-kadang ana ismelurun ora, ngrewangi ora, dongakna ora, tapi ngomongnya ala kayong gantar persis nang ngarep malang kadak nang buri nyerimpungi. Maka nek durung bisa urun apa-apa lebih becik karena mulutmu adalah harimaumu. Keselamatanmu berada di lambemu apa lambeku? Lambeku apa lambemu? Lambene dewek-dewek. Maka kula matur nuwun Bapak Ibu sedaya sampun memberikan infak sedekah jariyah kangge perenovasian musala Nurul Huda teng Dampit menika. Mudah-mudahan rezekine diganti luwih kathah, rezekine nggawa barokah, keluargane pada aling ibadah, dadosaken putra-putri soleh-solehah. Amin Allahumma. Nganti nyambut gawe wajib golek rezeki halal, nganti kok rezekine haram kok nggo sangu sedekah. Kowe ibarat maaf wong wudu tapi nganggo banyu yuh. Sah mboten? Sah mboten? Niku rezeki sing nggo sedekah, lha pamaning rezeki nggo nyukupi anak lan keluarga. Mulane arane wong kepingin nyambut gawene sukses barokah
yo kudu prihatin. Hari ini jenengan sing dadi bakul cilok, bakul telembungan, bakul pentol, bakul es, ya muga-muga nggone dagang sing laris, rezekine sing barokah. Muniku dados petani pedagang kuli bangunan tukang rongsok, ibaratnya golet sing halal carane, halal dalane. Nganti wong nyambut gawe kok ketetepan barang haram, among kok orang berkaih kanggo keluarga sampai ngotori badane kiambek. Bu, assalamualaikum. Mriki arane tukang kuli bangunan sedina bayarane pira? 100 niku tukangnya apa kuline? Tukangnya 100. Berarti kuline pinten? 80. Alhamdulillah, muga-muga sing berkah kabeh Allahumma. Ki ngapurane mung sekedar cerita. Anak tukang bayarannya 100. Tapi diparing nganggo anak bojo kok orang berkah, Bu. Karena ternyata nggone dadi tukang nyambut gawene kuwi seneng nyolong. Ning dudu nyolong duit, dudu nyolong barang. Nggone kerja seneng nyolong waktu, nyolong tenaga, nyolong waktu. Pertama, umumnya wong nyambut gawe kerja dadi tukang mangkate nyambut gawe jam 7:30, teke 7:30 nembe mangkat. Sune mangkat telat ora langsung kerja, malah karo udut, kelepas, kelepus, karo ngubrus. Ana nang kene tukang kaya gue. Oke? Kayak ngapa wonge? Gue arane nyolong waktu. Wis nyolong waktu kari nyolong tenaga. Wong liyane karo angkong, ibune ngertos angkong mboten? Angkong carang kene. Sami nggih. Wong karo angkong liyane gawa bata kuat selawe, dheweke karo angkong gawa bata mung 5. Gawa dukan semen liyane kuat 2 ember, dheweke gawa dukan semen isine saember malah setengah. Kan sing kudune 2 wulan rampung dadi 3 wulan setengah. Iku sing arane rezekine dadi ora berkah. Soale nopo? Sing duwe gawean ikhlas maringi sedina 100. Tapi kan atine ora bombong. Wong sing rajin kerja bayarane 100, sing nyolong waktu bayarane 100. Rezekine ketetepan barang haram. Maka maaf, esi dadi tukang, dadi kuli be seneng nyolong. Kayak ngapa waktu diparingi kekuasaan jabatan mesti nggone nyolong lebih kemaruk maning. Na'udzubillahi min. Maka sing dados petani, dados pedagang, arane kepingin nyambut gawene usahane sukses, ya ayo gelem prihatin diiringi karo ibadah. Soale kepingin sukses kok ora gelem prihatin, diarani cara cah pondok junono funono. Wong edan gue warna-warna. Bu, kepingin sugih ora gelem prihatin, junono funono edan. Pengin dadi wong sukses ora gelem rekasa, junono funono edan. Kepingin dadi wong alim ora gelem mondok nang pesantren, junono funono edan. Kepingin dadi wong ahli fikih kanthi wicara ora gelem mondok nang pesantren, junono funono edan. Wong lanang kepala rumah tangga mung plompang-plompong arep-arep BLT karo PKH. Junono funono. Pingin urip mulya kudune gelem karya. Urip pancen angel kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng. Ulat aja beteng nek dikongkon ya sing temen.
lah apa ta kanca pingin urip mulya ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pingin urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata tung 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 tung. Panti tabu apa ora nggih? Sawer dulu, sawer persiapan budhe. Kudune disawer dhisik nembe ditabu ndean. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Mustafa ya Safwaturrahmani, ya Mustafa ya Safwaturrahmani. Shallu ala Nabi Muhammad. Sawer dulu Mas biar tambah semangat, monggo. Nggih. Tuku yes. Ya ora apa-apa ngono. Giliran nampak saweran banter nemen. Ket mora ditutuk-tutuk. Muga-muga berkah sholawat tambah mahabbah, tambah mahabbah muga-muga tambah syafaat. Amin Allahumma. Dados arane menungsa ya kudu gelem prihatin. Kula sumerep niki Pak Lurah kita, Kepala Desa Jatingarang. Sudah berapa periode Pak Lurah? Nembe setunggal. Sudah berapa tahun niki? 3 tahun alhamdulillah. Rencana badhe berapa periode Pak Lurah? Ping 3. Ya Allah mangas nemen. Ra nguman-ngumani. Tapi beliau ngendika terserah masyarakat harapan ping pira yang melu masyarakat. Niki namanya gedang. Napa? Bu. Nun sewu Pak pengatur sound system. Niki kayane suara ehone napa nggih? Dados mboten patosat jelas niki suarane. Kirang bulat iki suarane kula. Ehone efeke diicalaken niki. Kersane matur kula langkung cetha. Sepindah memang suarane kula niku dasare pun serak. Iki serak memang asline kula. Tapi yang kedua memang saweg pilek dados rada bendeng. Dados kula suwun jangan ada echo di antara kita. Dados ngajine bene. Nah, kados niki malah asli suarane kula niki. Wonten suara bengunge dicalaken, kesane justru suarane kula luwih cethak. Ngaten nggih, Bu? Nah, niki enteng banget malah nggih. Nggih mboten? Wis cukup Mas pengatur sound system aja diutik-utik maning. Muga-muga sound systemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Pisang cara Cilacap kuwi arane gedang. Cara kene pada baik. Gedang kawit EPP kan dhuwur dhewek nganti tekan ngisor kuwi cara nggon kula gedang setundun. Cara kene napa? Sami epek-epekan sing dhuwur dhewek nang Cilacap arane gedang tadah udan. Cara kene pada maning. Gedang tadah udan kuwi ana udan gelem kudanan disit, ana panas gelem kepanasan disit. Nggih kan Bu? Nikulah sebabnya kenapa gedang tadaudan nilai jine dhuwur, derajate mulia. Soalnya napa ana udan gelem kudanan, ana panas gelem kepanasan. Mulane gedang tadaudan nilai jine dhuwur, didol payune lar. Kurang kompak. Gedang tadaudan karena gelem kudanan disit, gelem kepanasan disit, nilajine dhuwur, didol payune, diwekna tanggane atine sen, dipangan dewek wedange wer. Gedang tadaudan menungsa kaya gue Bu, Pak Kepala Desa,
bisane dadi kades nang Jatingarang karena gelem prihatin. Sekolahe temenanan, gone takdim karo kiai temenanan, prihatin kembul srawung masyarakat akhlaknya apik, gelem kudanan gelem kepanasan, ya seniki dadi kepala desa. Alhamdulillah Pak Kiai mungkin ngatasé lebih titelek. Kowe kudu gelem masantren, gelem ta'alum, gelem ngaji. Lah nganti lebih ora gelem mondok. Yang keprimen gone bungkus mayit. Bisa-bisa gone buntel salah buntel. Soalnya napa ora gelem prihatin. Maka arane menungsa gelem prihatin, Pak Kiai gelem ngaji nang pondok. Prihatin ora gelem pada plesiran seneng-senengan disit. Arane lagi prihatin kan puasa. Puasa mangan, puasa turu, puasa melek, puasa dolan, puasa plesir, puasa seneng plus puasa pacaran. Tuh, Pak Kiai pasuryane ganteng. Wong wadon jelasake sing seneng, tapi kepingin dadi kedang tadahudan. Amangku ya prihatin gelem perkasan disit. Mulane saiki alhamdulillah dadi gedang tadahudan. Mulane aja dadi gedang betiti. What is a gedang betiti? Cara kene apa? Pada maning gedang betiti kuwi gedang sing epek-epekane nang ngisor dewek. Ana udan ra gelem kudanan, ana panas ora gelem kepanasan. Mulane gedang betiti cilik bae alias brentelen bin kunteten. Wong ora gelem berjuang, ora gelem kudanan kepanasan, ya nilajine asor gedang betiti didolora. Diwekna tanggane dikirange cek. Walaupun sing maringnya adalah Pak Lurah, Pak Tias. Pak Tias apa Pak Kabin? Ya bener, Pak Anjang Tias Asmorodono. Nambah-nambahi Pak Anjang. Iya, nek adine kularane Anjung. Anjang. Nek adine kula Anjung Pak Lurah. Adine kula namanya Anjung Wicaksono. Jangan-jangan karo Pak Lurah malah kakang Adi. Maaf Pak Lurah, aku nggak mau jadi yang kedua. Guyonan Pak Lurah. Kembali malih. Kenapa Bu ya? Bu ya. Betiti. Gedang betiti nilajine asor. Walaupun sing maringi adalah Pak Lurah Anjang, tapi anu maringi gedang betiti sing diweyang batin. Ya Allah, Lurah bareng gelem awe kok gedang betiti. Dikirane nyong rakyat ora bisa tuku gedang apik apa? Kan malah dikira ngece. Nggih mboten. Soale sing diparingaken gedang betiti nilajine asor didolora. Diwekna tanggane dikirange. Timpakna wedhus ora doyan. Pada karo menungsa ora gelem ikhtiar, ora gelem berjuang, ya ora usah mami dadak gayuh. Ora usah mami dadak gayuh, ora usah mami dadak ngimpi. Arane wong gayuh, arane wong rekasa, maka insya Allah diiringi dengan ibadah, maka bisa dadi gedang tadahudan. Tapi nek menungsa ora gelem gayuh, ora gelem rekasa kaya dene gedang betiti, ya terima nasib dadi kunteten brentelen ora ana regane. Mulane dadi gedang tadahudan. Tapi nek wis dadi gedang tadahudan, ya dadi gedang tadahudan sing waras, aja dadi gedang kluthuk. What is a gedang kluthuk? Gedang kluthuk is a gedang sing akeh kelentenge, you know. Gedang kluthuk is a gedang sing akeh wijine, you know. Yes, I do pakdel. Gedang kluthuk niku gedang sing tadahudane pun
nilajine asor. Soale napa gedang kluthuk akeh kelentenge. Nilene tetep asor walaupun tak daudan jenenge gedang kluthuk didolora. Diwekna tanggane dikirange. Dipangan dhewek kebebelen. Nggih mboten. Bisa dipangan sih tapi kan ngerepoti. Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Paling gedang kluthuk ya dirujak, Bu. Dilepona lumpang, dipotong-potong, segi lombok, uyah, gula jawa, dibebek nganti ajur kumur-kumur. Burung tekan nang akhirat nang dunya wis ajur. Gara-gara gedang kluthuk akeh glenteng. Wite gedang kluthuk nggo goletan ngewong, tapi wit gedang kluthuk nggo goletan ngewong arep nggo nanggap wayang. Apa maning dalange nyekele wayange wayang buta. Lah nggone nancepna semakin mantep mak jelug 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 urung tekan nang akhirat nang dunya wis babak belur. Gara-gara gedang kluthuk akeh kelenteng. Nganti bedogole gedang kluthuk nggo goletan ngewong. Tapi bedogol gedang kluthuk nggo goletan ngewong arep nggo pandegeni wong gawe jenang. Tahu jenang? Dodol. Jarang kene? Bubur. Oh, ya. Niki ana sing ngendika jadi. Nggih, wajan sing nggo gawe jenang cara Cilacap arane jadi. Cara kene? Oh, tapi jenang cara kene bubur. Oh. Dadi ngerti ada teng kene. Kudu ngarani jenang tapi bubur. Sing nggo gawe bubur ki arane jadi. Lah pandeke jadi, kuwi bedogol gedang kluthuk. Ya Allah, urung tekan nang akhirat nang dunya wis dibakar. Gara-gara gedang kluthuk akeh kelenteng. Pada karo menungsa. Menungsa kok atine akeh kelentenge? Apa kelenteng atine menungsa? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhek kuminter kementus sumugi kumayu gumaga pelit betitil bakhil jelantir upil kudanil. Lah ngomong kaya ku seambekan apa dikirane ora diracik. Ku diracik ndisi dirumus. Lah ini bayarane larang ya gue. Kelentenge atine menungsa ya ke sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhek kuminter kementus sumugi kumayu gumaga pelit betitil kucering jelantir bakhil kaya upil kudanil. Tanggane tuku tanah dheweke atine owah kowe kelenteng. Tanggane tuku montor dheweke lambene jontor kowe kelenteng. Tanggane bangun dheweke bingung kelabakan kelenteng. Tanggane tuku kulkas tuku emas dheweke atine kowe kelenteng. Mangkat ngajeng ludiki sebelahe yuk gelang sebelah mangkat ngaji gelang selengen dinggo kabeh. Dheweke tok sing gelang biasa wong ketemben kaya gue ketemben. Tidak ngomong nyambung biasalah. Orang kaya baru ya kaya kae. Jumburing ludik aja seru-seru. Aku tadi melu krungu. Desi buat tangane pengaruh gelangan tutu mas asli. Gue arane kelenteng. Tanggane tuku tanah deke otane bau deke bingung tane tuku motor deke lebene contor tane tuku kulkas tuku mas dheweke atine panas. Tanggane tuku truk dheweke setruk. Tanggane tuku parabula dheweke tuku paramek. Tanggane mangkat haji akhire dheweke mumet mati. Karena mumet dirujuk ke rumah sakit akhirnya mondok.
modar. Ketunya sih ngomong ibu-ibu ke sebelah kene iki. Uga hakikat mancing rasane, uga hakikat mancing rasane. Irfa ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa darati adfat yadi ratal alami ya uhayl al-jud wal karami ya uhayl al-jud wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad. Bareng disawer tambah banter ya Bu ya. Dadi siku sanad ciri khas kudu disawer dhisit nembe muni. Matur sembah suwun. Tampun saged derek rewangi tambahin sholawat, muga-muga jenengan nggih dados pemuda sing saleh. Nggone ngaji sing hasil maksud, lorong ilmu sing manfaat berkah Allahumma. Bisar wit cengkekan. Assalamualaikum. Nang pinggir sawah alhamdulillah. Ngajine sampai jam 1 siang Pak. Bapak ini sanggup? Sampai jam 1 siang bapak ini sanggup? Ibune kuat? Ibune kuat, bapak ini sanggup nyora melu-melu. Ya nafsi dewek-dewek. Sallu ala Nabi Muhammad. Maka kelentang-kelentang nang sakjroning ati wingi Ramadan kan wis dibakar Bu. Maka berhak hari ini bulan Syawal, tang penghujung Syawal kita masih punya titel kaya dene bayi nembe. Seneng apa ora? Bungah napa mboten? Tapi resikonya gede. Arane titele bayi nembe lahir niku adalah pangkat yang berat kangge kita menungsa. Lebar puasa kok kaya dene bayi nembe lahir. Nuwun sewu maaf. Secara ilmu kedokteran Bu, bayi nembe lahir niku lambunge, ngertos lambung mboten? Lambung niku tempat wadah panganan minuman tapi teng sajroning padaran. Carang kene apa ya? Waduk. Pas temen aja waduk apa ya? Telih. Pitik bener telih kempongan apa ya? Dalam Islambung bayi ya bener ya Bu ya. Ternyata Bu, secara ilmu kedokteran bayi nembe lahir niku lambungnya mung segede kelereng. Kelereng niku cara bahasa Bogor gundu, cara Cilacap bir, cara kene neker. Bayi nembe lahir lambungnya mung segede neker, berarti ageng napa alit? Gede apa cilik? Cilik mung segede neker. Mulane bayi nembe lahir nafsunya terkontrol, makannya konsisten, hanya minum ASI tok, nggak mau mangan sembarangan. Jenengan pernah weruh anak bayi doyan mangan jengkol? Niku gara-garane lambungnya mung segede neker. Mulane nafsunya terkontrol. Kita setelah berpuasa, maka kayak dene bayi nembe lahir, mangan aja sembarangan. Kudu dipilih sing halal, aja nganti mangan barang batil, aja nganti mangan barang sing haram. Kudu konsisten makan sing halal terus. Kowe kaya dene bayi nembe lahir. Dan ternyata bayi nembe lahir, Masya Allah, setiap bayi nembe lahir wajahnya nyenengi. Kowe mbu bayi Amerika, bayi Australia, bayi Afrika, bayi Cilacap, bayi Dampit, arane bayi mesti wajahnya nyenengi, keringete mambune wangi, ilere ngangeni, nganti nembe urut telapakan sikile tok berasane kepingin nyokot. Ibu nggih. Kenapa seperti itu? Karena bayi nembe lahir durung duwe dosa.
Ya Allah, nembe metu untune dengil-dengil siji. Bi mamane seneng banget boleh ngutang. Mana giginya, mana giginya. Bareng guyu mak prenges, ya Allah gawe hati adem nemen. Betul. Beda bareng wisana untune nganti ora ana untune maning. Dikutang, mana giginya? Mana giginya? Bareng nyengir sing dijak nyengir ya bubar kabeh. Soale wis akeh dosane. Bayi nembe lahir wajahe nyenengi, keringete ngangeni, ilere mampune wangi. Setelah pakan sikile tok be rasane gemesi. Kenapa? Karena nggak duwe sifat sirik iri drengki. Jenengan pernah weruh anak bayi ngrasani bayine tanggane? Mboten. Karena nopo? Ora duwe dosa lan duwe sifat sirik iri drengki. Maka setelah kita berpuasa wis digodhog 29 dina wingi kemarin bulan Ramadan, maka hari ini kita dapat Idul artinya kembali, fitri niku suci. Idul Fitri ya kue wong-wong sing gelem padang lakoni puasa Ramadan. Berarti wong sing ora puasa Ramadan ya rada Idul Fitri duwene mung ngalor idul etan mung bingung karo mangane rempeyek. Mulane Idul Fitri cara nggen kula wong Cilacap diarani badak. Cara ngene sami pada bae senengi madan-madani. Bada niku asal kata saking pada, artinya setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing duwe bada ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora duwe bada puasa ora umahe dicet. Mulane bada cara wong Indonesia diarani lebaran. Artine lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing de lebaran ya wong sing pada puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan ora de lebaran puasa ora tuku klambi anyar. Maka setelah berpuasa Idul Fitri kita saling mendoakan taqabbalallahu minna wa minkum siyamana wa siyamakum minal aidin wal fa. Muga-muga ngibadahi sampeyan ngibadahi kula, ngibadah puasane kula ya puasane sampeyan, minal aidin wal faizin, kita digolongkan orang yang kembali marang fitrah. Allahumma. Nang Jawa lucu wis dongane apik nemen. Taqabbalallahu minna wa minkum minal aidin wal faizin. Malah nggone jawab ya sepada-pada. Karena wong anggar wis ada rasane kaya kiye. Bahkan aku ngene dadi wong tua. Ana lupute karo selirane yang njaluk ngapura ya nok. Ya Allah. Kaya genemen rasane ngene dadi wong tua. Ngadeg sedela dengkule kenceng kempole manteng. Tapi anyang bersyukur alhamdulillah. Pada tahun kia bisa kempul karo anak putu kabeh. Terus 2 tahun badanan bocah pada balik ke Jakarta. Alhamdulillah kia bisa kumpul karo anak putu kabeh. Alhamdulillah. Anak kenyong rolas. Anak kenyong rolas alhamdulillah dadi wong kabeh. Langkah sing dadi cempek. Lebih seneng maning kinyong diparingi saat panjang umur bisa mangkat ngaji karo mumpuni. Apalagi nyong gone mangkat ngaji mangkate rada keri. Pisane kering mau nganggo kathok angel lemen dinggo. Pisane kathoke angel dinggo.
Lah wong anu katokan bolongan siji nggo sikil loro. Pantesan keserimpung-serimpung bae. Wong nganggo katok kaya rok sepan. Jebule salam lebu bolongan. Jenengane si pada bisa guyu. Salah nu durung nyicipi tua. Lah sing tua pernah nom kan sing nom durung pernah tua. Mulane kowe aja pada nyepelek nak karo wong tua. Muga-muga tiang sepuh kita diparingi sehat panjang umur. Kita tidak dosa kelare soleh-solehah. Sing wis mantuk nang alam kubur diparingi padang jembar kubure, dikampilaken hisabe, dipanggenaken teng swargane Allah. Allahumma. Mulane wulan Syawal niki walaupun kita tesi dar tesi ngombe, walaupun ora agi berpuasa, tapi akhlaki kon pada puasa, kon kaya dene bayi nembe. Sampai tenggene kita bajuri boleh jenengan mangkat sholat Idul Fitri teng masjid Bu, asalkan wong wadon gone sholat id niku pakai aturan, nggak sembarangan. Wong wadon kita tiang istri boleh sholat id di masjid asalkan pertama tidak pakai make up sama sekali. Kadang kan kita salah paham, sholat Idul Fitri malah ngene celakan lancip pakai celurit Madura, megincuan kandele kayak lohan. Alasane matur dake ngeyel. Lah mumpuni kan aku wis wudu, baru wudu terus dandan, berarti kan sholatnya aku sah. Iya sah sholatnya, tapi nggak memenuhi syarat wong wadon sholat Idul Fitri nang masjid. Maka boleh wong wadon sholat id nang masjid asalkan pertama tidak pakai make up, yang kedua berpakaian rapi tapi tidak berlebihan. Kadang malah namu kenai mesti anyar, sing dipilih sing berumbai-rumbai, mukena sing bordiran nganti ngone sholat kedengal-dengal kabutan bordir. Dan yang ketiga boleh wong wadon sholat Idul Fitri tang masjid asalkan ora lenjean nang masjid. Kadang-kadang imamnya nembe rampung sholat ngimami ngene sudar-udar mukena, imamnya bewis harapan khutbah ngene wis foto selfie ping 17. Ngene gawe senang story lagi sholat Idul Fitri nih besti. Iku sing arane lenjean. Kenapa kita wong wadon beda karo wong lanang? Wong lanang justru makat sholat id tenggene masjid dengan berpakaian rapi, berwibawa, ganteng, pakai wewangian. Kenapa soalnya wong lanang goneng ganteng orang nibani setahun sepisan Bu. Seng ganteng-gantengnya wong lanang ya pol-polane nganggo sarung. Jenenge wong sarungannya bentuknya kayak kae lah. Pol-polane sarungnya BHS. Bersyukur alhamdulillah nggak bisa ketuku BHS. Di toko na Atlas ya diterima, di toko na Waldimor ya tinggo, di toko na sarung gajah ngenduk ya ora apa-apa. Malah kadang-kadang ora tuku sarung, malah nggone tuku nopo, ora tuku-tukuan. Sarungnya si merek cap sok beker motor sing metul-mentul dewek, nganti ngepir ngelinting. Wong lanang beda karo jenengan Bu ya Allah. Jenengan baju pitung lemari, hajatan gawe seragam, muslimatan fatayatan arisan gawe seragam, sampai senam gawe sana seragame dewek nganter anaknya sekolah. Si sekolah anaknya si gawe seragam mamane nganti ngerumpi bedi gawe kena seragam. Jenenge wong wadon baju pitung lemari ledeleng wong lanang. Anu baju 2017 badar 2022 si dinggo. Be bajune multifungsi gue. Kena go hajatan kondangan takziah Jumatan RT-an nganti adol piti karing pasar. Klambine kuwe bae be gambar partai. Si mandan mending gambar partai. Lah kadang-kadang gambar obat semprot. Bener ya? Kuwe wong lanang. Ya Allah, mulane gantenge wong lanang kaki mangkat sholat id dianjurkan berwibawa, gagah, ganteng, pakai wewangian. Beda karo wong wadon, tiang istri rasa dandan Bu, dasare ayu.
Wong wadon ora dandan dasare ai apa maning sing awake semok denok montok ini pakai kol-kolah kubro. Wong wadon jenengan ora dandana dasare ayu apa maning sing awake semok. Maaf, mlaku narepe wong lanang kok nganti bokonge mentul-mentul. Apa dikirane wong lanang rasane ora pati gremet. Wis sinyale dhuwur nemen kuwi nganti kerasa griming-griming. Kowe mulane nang apa? Bersyukur kita dadi muslimah, aurate dijaga, bajune tertata. Soale nopo? Kita wong Islam hidup pakai aturan. Kenapa Islam banyak aturannya? Karena kita banyak maunya. Mulane kan mau disampaikan suwarga tansah mengolawange dicawisake kanggo sapa wae sing kuat imane lan becik ngamale rikala urip ana donyane. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Imam Arus liya sanati anta babullah muhtamati fa bi dunyaya wa akhirati ya Rasulullah hudiyati ya Imam Arus liya sanati anta babullah muhtamati fa bi dunyaya wa akhirati ya Rasulullah hudiyati tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tiket suwarga regane murah nanging aneh akeh sing wegah. Tumindak becik angel lakone akeh godane lan rintangane sing kuat imane slamet uripe ya Imam Arus liya sanati anta babullah muhtamati fa bi dunyaya wa akhirati ya Rasulullah hudiyati tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang. Tumindak dosa pancene gampang aja turuti kodane setan sing ngajak marang kasengsaran ya Imam Arus liya sanati anta babullah muhtamati fa bi dunyaya wa akhirati ya Rasulullah hudiyati. Sallu ala Nabi Muhammad. Niki ngajine sampai jam 1 siang kan nggih?
Wonten Kiai ceramah 3 jam setengah. Wonten sinten? Nyong. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa minallahumma. Jujur mawon pun niki kula badane radi kirang sehat karena amandele kula sawe kumat. Dados panci dalem minum. Oh nggih terima kasih. Jebule kawit tahun jenengan ngincer wedange nyong. Jane kula kepingin nginum tapi didelna wong pirang-pirang. Dipirsani nang jenengan nyong isin bu. Bukan aku nginum lagi nyeruput jenengan meniteni dan menengeri. Kula mandele sawe kumat. Dados menungso niki gadah amandel. Setiap menungso gadah amandel. Mung saged parah lan boten. Parah ini ku gara-gara kula wingi dikirimi kerupuk seblak arane bu. Sini kok ngangge cabe bubuk, nganggo tambah micin dan tambah kental. Nah ternyata bareng kula pangan jane ora akeh mung 2 toples. Gara-garane kula ngaji teng Watu Kumpul, nek boten lepat teng daerah Watu Kumpul, daerah Cikadu lah kula winginane dereng dangu. Nah kula ngaji teng mriko, kula mertamu Pak Lurah, disandingi panganan warna-warna nemen. Tapi dari sekian banyak niku hanya kerupuk seblak niku sing gawe mengini aku. Tapi kan aku arane tamu, masakon kula mundut nyandak toples sing adoh. Akhirnya dari kerjaan saya foto tak kirim maring mamane kula. Kepingin kerupuk ye mak, nyong ngomong kaya gue. Lah akhirnya malah digawe status nang mamane kula. Akhirnya Kang Palembang ngirim 2 bal, saking Lampung ngirim 2 bal, Tegal Pemalang aweh kabeh bu, sampai pirang bal bae nang omah. Nyong nganti batin arep buka warung bae apa ya. Lah dari berapa bal saja kok jane mung nyicipi 2 toples. Lebet teng mobil nggo kletikan ben ora ngantuk. Jebule malah mandele kumat, badane panas, tenggorokane sakit, jane arepan dioperasi bu. Tapi nek dioperasi kan persis nang telak kene. Rasane kok kaya pan disembelih nemen iki kan. Terus boten operasi, nembe mangan botrek mawon. Badane pun radi adem ning niki tesi suara flune nasi rada nemen. Tapi jenengan sing lagi pada kaparingan ujian sakit, mudah-mudahan sakitnya diangkat karo Gusti Allah. Dugi rawuhe panjenengan wonten mriki nambah badane sehat walafiat Allahumma. Bu, wong sing beriman kok ketika diparingi ujian sakit jenengan ikhlas. Ikhlas niku kok jenengan ikhtiar dengan cara kepingin berobat mari, maka Gusti Allah ngutus 4 malaikat. Malaikat yang pertama diutus, malaikat ke wong beriman ki mau tak paring ujian sakit, cabutan cahya wajah pasuryane. Mulane nang apa wong meriang niku wajahe pucat karena memang wonten malaikat diutus oleh Allah ke nyabut cahyaning pasurya. Malaikat yang kedua, malaikat cabutan daya kekuatane. Mulane nang apa wong meriang niku lemes, biuk-biukan, gampang turun, sale nopo is dicabut kekuatane. Yang ketiga Gusti Allah perintah karo malaikat, malaikat cabutan indra perasane. Mulane wong sakit mangan apa bae rasane ora enak. Nggih Bu nggih. Dimpani sate ora doyan, mangan anggur pun ora kerasa, lewat kabeh terasa. Sale nopo dicabut indra perasane. Dan malaikat yang keempat diutus karo Gusti Allah, malaikat ke wong beriman lagi tak paringi ujian sakit, pernah tek deleng gone meriang dheweke ikhlas nerima dengan ikhtiar berjuang kepingin mari, maka cabutan kabeh dosa-dosane. Nang malaikat dicabut kuwi dosane wong beriman sing lagi meriang. Barang ketika niku wong meriang dipun cabut dosane oleh Gusti Allah, seneng apa ora? Seneng apa ora? Seneng dosane kalong, tapi karena wakil les-lesan, rasane sakit ora karu-karuan, nggih mboten. Tapi karena dia ingin berikhtiar, walaupun selama meriang dosane dicabut nang Gusti Allah, tapi karena kepingin mari, bareng wis mari temenanan, Gusti Allah ngutus 4 malaikat niku mau
malaikat kewang beriman tak paring ujian sakit dheweke sabar nerima dengan cara dia berjuang ingin sembuh. Balikna cahya pasuryane balikna maning lane nek wong mriyang bar mari biasane wajahe wis seger maning. Alhamdulillah ditambahi lipstik dadi abang menger-menger dadi tambah hayune. Wis dibalikna cahya pasuryane Gusti Allah perintah baleken daya kekuatane wong wis angger mari mriyang bedikas kuat maning. Yang ketiga malaikat balekna indra perasane mulane wong angger mari sekang sakit biasane mangane kemaruk niku doyan mangan mulai biasane ngenteng-ngentengna jaluke warna-warna selain apa indra perasane dibalekna nang Gusti Allah. Bareng wis telung malaikat diperintah ana setunggal malaikat ora diperintah-perintah mani nang Gusti Allah. Sampai malaikat takon, "Duh Gusti, niki kula pirang dina ki nyekel dosane wong beriman. Ki dibalekna apa ora?" Aja dibalekna. Tenang apa tuh Gusti? Ki wong beriman sing sakit, tak paring ujian sakit niki sabar ikhlas. Aja dibalekna dosane. Ngana disimpen bae. Lah ya nyong wega nyimpeni dosane wong beriman. Mboten purun kula duh Gusti. Ya wis, nek ora gelem dicekel nang awakmu, malaikat ngana buang dosane wong beriman maring tengah segara. Akhirnya temenan niku dosa-dosane wong beriman sebab sabar nerima ujian dibuang teng tengah segara. Mulane nang apa banyu segara rasane penuh dosane wong beriman. Ibune batin yang angger plesiran nang segara keburan nang banyu dosa. Yandean. Maka alhamdulillah kita hari ini diparingi sehat. Kudu gede syukure. Nikmatani maghbunun ala katsirin minan nas. Ada dua nikmat yang sering melalaikan menungsa, as-sihatu wal farahu. Geniku nikmat sehat karo nikmat sempat. Diparingi sehat jenengan iso ngambut gawe, iso mangkat ngaji, niki bentuk rahmate Gusti Allah. Muga sehat kula panjang sedaya dadosaken wasilah kita ahli ibadah, ibadah sing istiqomah, dadosaken pinaringan rahmat swargane Gusti Allah. Allahumma jam 12:20 menit. Kalau minggat jam 11 kurang seperempat dan niki wis jam 12:20 menit Bu. Insyaallah pun cukup nggih. Cukup nggih. Dereng. Pripun iki Pak Lurah Pak Ustad? Pancen menungsa ki langkah cukup Saling ngapunten Bu, saking mriki kula pindah teng Petarukan. Saking Petarukan mangke dalu wonten Kedung Uni Pekalongan. Dados niki kula dibagi-bagi wektale. Kula teng griya mangke niki mangkat jam 7:04. Tuki mereka alhamdulillah wektale ngepas, tapi bareng tuki mereka alhamdulillah rasa sakit terobati. Mergo nyongket mau batin dening kanan kiri alas kabeh. Niku Pak Lurah, basano tekan kana langkah sing ngaji. Bareng tekan kene kok ki sing rawake banget nyong gering batin ki menungsa temenanan apa ora. Niki piye menungsa temenanan kan? Alhamdulillah ya Allah. Lewi temenan maning panitia nggone nyapaken pengajian. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia saking keluarga Dampit niki luar biasa. Segala sesuatunya sudah disiapkan. Mudah-mudahan mangke bubar kondur saking doa jenengan wilujeng widodo mboten wonten alangan satunggal pun menapa. Allahumma. Jangan pulang terlebih dahulu karena saya harap jenengan tesita mriki sekedap doa mangke dipun pimpin kalian Pak Ustad. Lombotan mantu mimpin doa nggih karena sama kita dipimpin kalian Pak Kiai. Saking kalau matur sembah sangat, mudah-mudahan pengawasan dinten menika kita ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, dijauhkan dari wabah musibah, dados masyarakat ahlul ibadah, ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khotimah. Amin Allahumma. Aturan Pak Lurah sudah memberikan waktunya kangge pengajian dinten menika. Mudah-mudahan tambah manfaat maslahat barokah Allahumma. Saking kalau sedaya kalepat lagi papunten, sedaya kalepat lagi papunten usiku wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa dipun imami kalian
Bapak Yai Tuarumi non sewu. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.